Ingkang minangka surih sarira saking panjenenganipun Bapa pisan keparenga cengkar saking papan palenggahan. Jumenengipun Bapa Jumiyanto kaapit panjenenganipun Bapa Bambang saha Bapa Bambang. Ugi kepareng panampi panjenenganipun Bapa Masrukan. Jumenengipun Bapa Masrukan kaapit panjenenganipun Bapa Gatot Subroto saha Bapa Sukidi. Menawi sampun siap siaga ing gati wekdal saha panggendan kita sumanggaaken. Nuwun panjenenganipun Bapak Gatot saha Bapak Sukidi keparenga hangapit panjenenganipun Bapak Masrukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa nikmatillah, wa syukrulillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Ngarsanipun para bini sepuh, sesepuh, adi sepuh, tuwin kasepuhan ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang pantes pinundi. Ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang pinangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Ngarsanipun para alim ulama kiai haji ingkang rinten kalawan ratri tansah sumanding kitab wahyu ilahi minangka kangge panuntun panembah ingkang suci ingkang katengga fatwa menggah pitedahipun linangkung kunjuk panjenenganipun Bapa Masrukan ingkang pinangka dados talanging basa sulih sarira saking panjenenganipun kadang pisan sutresna lan inggih Bapa Budi Wahyono dalasan Ibu Surani tuwin gutrah kula wangsa ingkang estu kawula bektosi. Ugi ngarsanipun para tamu undangan kakung Sumawana Putri mbok bilih ing mriki kawula mboten kuwawi nyebat setunggal mboko setunggal ugi ingkang winantu ing pakurmatan. Ugi mboten katalumpen katur kunjuk dumateng kadang muda wreda tumaruna ingkang mugi tansah pikantuk bagya mulya. Amit kalam kaliman tabih mugi tinebihna ing ila duni kepareng ing mriki kawula matur neninggih ngemban dawuh saking panjenenganipun kadang kawula neninggih Bapa Darmawan Ibu Nyumiati ingkang sumondhok wonten ing Padukuhan Losari RT 7 Desa Giri Marga Kecamatan Miri mangka wonten ing tlatah Bumi Sukawati neninggih Sragen Asri kinen matur wonten ngarsa handika para neninggih wonten ngarsa dalem panjenenganipun Bapa Masrukan wonten ing ri kalenggahan ari puniki
Ananging saderengipun kawula matur mboten wonten atur ingkang linangkung prayogi. Kajawi monggo kawula dherekaken tansah ngaturaken raos puja dalah puji syukur. Kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking mapinten-pinten kanikmatan ingkang sampun kaparingaken dumateng kula dalah handika para sehingga wonten ing ari punika kula pansami saged makempal manunggal nyawiji wonten ing wisma wiwaha punika nir ing sambikala. Ugi mboten kata lumpen salam tuwin sholawat mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam estu ingkang kula dalah panjenengan sami tenggo-tenggo syafaatipun ngantos benjang dinten akhir amin Allahumma amin. Sepindah kaula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Darmawan Ibu Nyumiati nenggih ngaturaken salam taklim salam kawilujengan kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan kasarasan mugi karaharjanan tansah sumanding sumarira dumateng piyambakipun Bapak Budi Wahyono Ibu Surani mandhapipun gutrah kula wangsa wonten ing Padukuhan Watudakon Desa Bulurejo Kecamatan Gondangrejo mongko wonten ing tlatah Bumi Karanganyar tentrem. Kaping kalihipun wuni dawuh atur pangandika luhur saking panjenenganipun Bapak Masrukan Duk Rikala Suwau bilih wonten ing rikalenggan aru punika kapure hanyowanaken Sri Atmaja pinanganten kekalih neninggih pun anak kula estri Fajar Indah Aprilianti tuwin Zuga Adi Setiawan menika ari kalenggan punika sampun dipun sowanaken Bapa monggo mbok bilih badhe dipun tepangaken tuwin dipun suwunaken doa restu dumateng tangga tepalih para pinisepuh mitra pintepangan wonten ing Padukuhan Watudakon mriki. Dene pisowanipun kadang kawula sarimbit mboten saged caos punapa-punapa. Sagedipun ninggih namun beto angsal-angsal. Ingkang arupi mbok bilih namung kados mengkaten wujudipun. Mboten saged damel nuju prana saking panjenenganipun Bapak Budi Wahyono dalasan Ibu Surani. Nggih sawit saking kawontenan kawula ingkang piniji nyuwunaken lumunturing sih pangaksami. Ugi pisuwanipun dipun dherekaken sanak kadang mitra pitepangan tangga tepalih ingkang semanten kathahipun mbok bilih ndamelaken bot kerepotanipun panjenenganipun Bapak Budi Wahyono Ibu Surani sepindah malih panjenenganipun Bapak Darmawan Ibu Nyumiati nyuwun agunging samudra pangaksama. Salajengipun nenggih mbok bilih anak kawula Fajar Indah Aprilianti cumondhok wonten ing Padukuhan Watudakon mriki borong Bapak Budi Wahyono anggenipun kula wentah anak kula estri amargi menika taksih tebih sesrepanipun babagan gebyur panggesangan agung wonten ing Watudakon mriki.
Kasa wangsulipun mbok bilih mengke Sri Atmaja sarimbit sumondhok wonten ing Padukuhan Losari. Kadang kawula nggih Bapak Darmawan dalasan Ibu Nyumati ugi mboten kawratan badhe kula pentas Sri Atmaja pinanganten sarimbit kadya putra priyangga. Ing akhiripun mbok bilih pisowanan agung wonten ing rikalenggan punika sampun paripurna. Monggo kawula sarombongan nyuwun medal pasilan tumuju dumateng sudungipun sowang-sowang. Hanamung nyuwun donga pangestu mugi-mugi Gusti tansah hanjangkung wonten ing sak margi-margi. Semanten ugi kasa wangsulipun anggenipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Budi Wahyono Ibu Surani mugi tansah pikantuk ridho tuwin barokahipun saking Ingkang Maha Kuwasa. Pepuntanipun atur purwa madya wasana kathah kalepatan anggen kawula matur neninggi awit saking andhaping sesrepan kawula babagan parama sastra mugi handika para kersa hangluberna ing pangaksama. Mekaten lan semanten akhiripun billahi taufik wal hidayah wa inayah wa barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.